Nalika dina Cengkoke mirip sinden tutik. Nggih. Sliramu. Sliramu natengan dika bareng, Mbak. Tresno lahir terus sing janelok tenan. Biasane aku lek karo Bogesi ra iso bareng lho, Nduk. Ayo iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Insyaallah. Nggih. Luar biasa jenengan. Monggo ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu bisa kumpul Lembean Mbak Silvi. Yo.
Alah bos sak iso-isone. Sak pola-polae sak obah-obahe genape. Ayo. Jarane ngene iki. Nah, ya. Ayo. Os. Tulung aku. Ayo. Laku, Pak. Sik, saiki tak jagongan dulu ya. Nggih, ngatomik. Ayo, nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Ndredeg lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal, Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangki yen dolan nggen kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon. Dadi Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kalih Bu Kesi to. ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telas limbukan to. Napa mung ngarep tok ngenten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur, nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Niki? Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok Nggih. untuk melihat bapaknya Ndalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngoten niku. Nggih. Luar Ngoten niku. biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ora entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki. Lho, raya ape to, Mbak? Ape to dong aku? Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas monggo niku, berarti enten pandangan mesti niki. Eh? Eh? Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Ngoten. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak. Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten, nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyaga-wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbah Wir niku ayo nggih, nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya.